ijen aku. Ning ora apa-apa. Mati dhewe tak depani sekae. Liyane tak sepelekke no Sengguni aja tak sepelekke. Ayo maju arene iki Sengguni ayana le. Sencaki Setyaki moh ora marem kudu sencaki yo ya. Ndi aja kowe sing maju. Pandhawa liyane kon rene. Senggone ora bakal mundur jangkah cangkem. Ida ayo. Ayo dia. Iya. Tenan aku kaya ngene. Ayo. Iya. Ayo, entek nalarmu we. Gila, Sengguni le. Lho sapa iki? Danurwindo. Danurwindo? Ya. Kowe anak sapa? Putra Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake putuku Antarja. Ya. Kowe sapa? Aku. Ya aku Mbah Uyut. Sama Mbah Uyut Sengguni ya ki. Ora sudi mbah kaya kowe. Alah. Ora sudi ki ngapa? Duwe Mbah Uyut ampuh yang ngene kok emah ki nyapa ngono. Ayo kelakon ilang nyawa melanya. Kowe ngantem dadaku nganti suwek tak tambare druang ngendel-ndelke. Ya. Geger genti. Ya, entek nalare. Sapa iki? Sasi Kirana. Sasi Kirana. Iya. Kowe apane? Gatotkaca, anake lanang. Iya, iya buyutku meneh. Iya, aku buyutku gede-gede aja. Aku Mbah Uyut Sengguni. Ya aku iki Mbah Haryo Suman. Kowe tekan kene arep mungsuh karo aku, ilang nyawamu ya. Mumpung kowe durung kisinan mundur wae. Hai. Iya, walah iso nyamber kaya bapake. Iya. Hai, iya. Sing maju sapa? Sengguni. Kowe sono sing ngalahke. Malah cengengesan galuh. Ngendel-ndelke.
Wis meneng tai-tai wong ae. Iki meneh sing maju. Iki buyute kalah, mbae sing maju. Werkudara. Wong jarot, wong bagus, wong gagah, kondang dadi kekuatane Pandhawa. Kuwi nek liyane kena ngakonine nek aku ora sudi. Kowe iki ra eneng sak kuku irengku kekuatanmu. Kelakon hilang nyawamu. Ya, yen kowe arep nyoba arep sing ngene iki, cobanen pecah ndas kowe. Siji uripe kok perem ya. Yang satelek tenan kaya. Ing atase Ndara Werkudara wis nggawa gada rujak polo keproke malah cengenges wae. Diutang ya, Tru. Bisa iman nyawane. Aku ya gumun kok. Sapa-sapa kok iso dikalahke karo Sengkuni iki jane ning apane? Lah iya. Ora kalah ora trimo aku. Tak gawe iki luwengan sik kene. Engko nek wong iki cemplung kene langsung dipendhem. Oke. Aja nganti. Ayo. Wis dadah. Tak pancing rene menungso ayo. Ndah keprukane watu ndase ndang modar.